Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku di channel YouTube Mas Goblong. Halo pemirsa. Ini kan ceritanya aku mau istirahat jelok Belempet-lempet mau ceritanya. Aku krungu suara kurir paket tak anguk iki wis bar lewat. Pemirsa. Aku merasa kayak gak kirim, gak pesen apa-apa. Terakhir memang aku pesen apa? Kayak terakhir pesen lampu apa ya pemirsa ya. Di Mas Santo urung tak kabari. Tak miss call wonge lagi nyopir Kediri pemirsa. Iki ceritanya aku juga gak rencana ngonten wong aku tak istirahat kok setengah jam awak ben rodok ana lerene ngono. Ana paket teko kan pernah ngomong nek on the deal yang terakhir lampu sih Mas Santo. Lampu apa ya? Lampu belakang lampu apa ya? Mas, Mbak, paketannya tak salah gagang pintu yo Mas. Pokoknya sampai nek pas entuk jatahku salah lawang nek pas aku gak ono tenang aja aku nomah aku ngono. Iya Mbak, dadi iki mang dikira aku metu. Terus diserani gagang lawang ngono. Dadi wis biasa pakai kurir SPE iki biasa. Dadi wis nyimpen nomorku. Wah, iki apa aku gak ero pemirsa, aku gak nganti nganu iki pemirsa. Iki jajalan iki apa? Niki Mas Santo pemirsa. Ya Allah. Ora kondur apa iki paketan apa aku ngono. Oh Surabaya global. Oh. Batas kirim 22 Mas Santo. Pesen apa? Cak nyumplis iki apa ya pemirsa? Mas Santo kuwi ora kondur aku. Astagfirullah, lampu jarak jauh apa jarak dekat niki lho pemirsa LED. Iyalah. Aku juga ora kondo aku pemirsa. Ora apa-apa aku, cuma kaget diku kok urung dibayar. Nek Mas sampai aku nek pesen langsung ditransfer. Iki lho pemirsa. Lampu ngene iki. Mosok abang. Batas kirimnya dino iki. Iki pemirsa. Tuh. Dikira kondo aku. Tak simpen pemirsa. Aku ki ora durana paket teko. Estimasi nih hari ini. Nah ini ki aku kan gak mudeng sing iso masang Mas Anto. Aku yo jomblo. Kalau paketan iki. Lah sak nyumplis ya pemirsa. Paling ki aku paketan nek apa jenis online biasanya kaos jujur apa dolanane jujur. Iki sak nyumplis iki apa? Aku kurang tak kira ki petugas PLN ngeceki. Tak kira. Mbak Yuni lho Pak. Yo, bukan gede. Iki kok sak nyumplis tak kira petugas PLN ngeceki meteran. Biasanya kan dikontrol ngono pemirsa. Kok apa jenenge kok udah paket SPE kamu iki Mas Santo dhewe ya wis gak apa-apa nang Mas Santo ki ana di piro pemirsa regane orang tulisane pemirsa Global Motorindo iki toko online on the motor pemirsa iki lampu jarak ku lho tak dono pemirsa kita simpen dhisik. Aku digoleki simpen. Nah, nek Mas Santo mulai. Paling Mas Santo mulai sok Idul Adha kan gak ono apa? Ano tanggalan pabrik mesti anggar libur yo. Ngono pemirsa. Anggar libur pabrike yo ndek libur. Ini tak dono pemirsa. Dono pemirsa, bagian sing ape di Mas Santo. Ketoke gak iki ya pemirsa yo. Gak iki berarti ndi pemirsa? Oh lampu guri iki pemirsa paling. Oh iya lampu belakang pemirsa. Iki lho. Perasaan gak mati deh. Apa Mas Santo lali yo? Iki kan lho iki pemirsa.
Nek ngarep ketoke gede, tak kira lampu jarak jauh. Aku gak mudeng monderdel ya pemirsa. Ya aku ya pernah ndek motor Beat ireng sing dienggo bapakku kuwi saiki. Wis tak dienggo bapakku ngalor ngidul. Saiki terus Mas Anto tuku dhewe. Oh, iki aku kira ora iki pemirsa paling iki engko dibongkar. Mas Anto iso. Mending nang bengkel ya pemirsa. Padha ae Mas Anto iki. Yo ora pemirsa, mending kan nang bengkel yo. Masa wong iso buka iki? Buka kondi. Oh, kene pemirsa dah. Oh, kene pemirsa paling. Yo. Iya paling dibuka saya. Kak coba kunciku. Aku gitu, aku ki apa istirahat nih aku ceritanya. Mas Santo kono paketnya menengai dikira ki aku metu. Paling kilo pemirsa lo dijuput kok gini. Oh. Aku ki gak wani mau sampai ngesiki motor iki. Motornya rawani aku. Oh, njupuke kok kono nek kok kene yo abot. Soalnya kan gak mesti wong duwe kunci ngene iki. Aku ki ora mudeng pemirsa. Iki apa lampu iki yo ora roh yo. Tapi mang kan abang. Iya ora. Sik. Abang iki ketok pemirsa. Mbak tak takokane wonge lagi nyopir. Oh. Abang ini cocokologi. Oh, ini iki jelasnya ora paling iki lho pemirsa yo. Bener gak ya pemirsa? Ini paling. Kadang kalau ujuk-ujuk lampu teko terus apa kae? Apa ya aku lali. Lampu ngarep. Mas Santo iku. Oh, Mas Anto pun lanang lah seneng, tapi aku apa Mas Anto ya, misalnya Mas Anto belanja online ku belanja keperluan omah kok gak terus sing neko-neko. Jarang kan ya wong lanang belanja online iki bojoku rajine mbuh pemirsa belanja online. Oh, iki bareng njeluk lampu iki. Engko tak takokane. Wong lagi order pemirsa. Dadi gak iso tak takoki. Nek ordere jarak jauh ki dadi ndeke wonge HP dipateni. Paling ya ditelepon saka pengurus pabrik, nek gak ngono ke bose sangune transfer apa tunai. Ya ono sing apa Meng? Ke njaluk mangan Meng. Aku apa ngobong sampah, guys. Wayahe ngobong sampah. Nganu pemirsa. Nek perjalanannya jauh kok Mas Santo HP-ne di off. Off iki dalam arti ora dipateni, gak nerima anu. Nek pas iso ngonten ku berarti cedak-cedak ning Sidoarjo apa ning ndi. Tak WA harus dibales rasane wong sapa nih. Lagi ngedem no mesin. Ya ono sing takok, sing lagi nonton takok, Mbak. Sik. Mbak Eka Mas Santo kerja apa? Sopir trailer anu Mas apa Mbak ya? Sopir trailer. Ya muate apa ae? Yo gula pernah, jagung curah yo pernah, sabuk yo pernah, bungkus mie instan yo pernah, mare-mare. Yus mendung lho saru. Nah, mendung. Kamiku yo sing celana-celana jeans. Terus tak lempiti. Sebar kabeh gaweane. Mas iki kemoyo ora rencana ngonten wong ndelalah kok no paketan ubruk tak kira petugas PLN malah kurir SPX. Mas wis langgananku anggere jalan Gageng Lawang wis tak kai pesen. Nek urung tak peseni mesti gak ngrawani. Kan saurunge aku paling sering SPX. Soalnya kadang lewat aplikasi online lho. Misal Shopee mesti dikon kurire kuwi. Mbak ana paket, sing terakhir kayak apa kuwi lali jan. Lampu emergency yo suwi yo. Terus apa lampu, terus apa nih? Iya Mas aku yang pokoknya aku metu selek Gageng Lawang beres tang. Dadi nah iki kan aku gak ero Mas Satu yo gak kondo lali wong lali.
Untungnya pas aku gak dolan ning Jepon. Aku dolan ning Jepon nak engko ceblok ditotoli pitik ilang menaku seneni Mas Santo. Ya wis ki mang. Ki akeh wong dungare do golek welut misal. Kene welut aki. Aku ya rada mir-miri udan ae iki lho misal kalinggaane seperes kok. Ya Allah coba banjir mesakno sing cedak-cedak ngono aku dhewe kadhe mrenggang-ranggu. Pokoke angger alah ngundara ono peringatan ono apa-apa ngono ae. Ya tok dek misal kalinggaane ketok. Ngidul sithik wis tekan kalinggahan ngidul sithik. Sebab saya terima kasih nonton kontenku ya gimana kontenku gak sengaja ngonten karena ono paketan opo terus tiba-tiba tapi Mas Santo ki wonge sportif pemirsa nek ndek pesen pribadi dhewe aku ditransfer langsung nah aku malah luwih seneng aku senengku malah COD kadang saldone ATM ku piro paling mau digo ngisi tok paling nek Mas Santo transfer ku blonjo ya wis kuwi paling saldo kuwi paling 30.000 40.000 kanggo ngebeki isi ATM ben gak kan nek ATM BRI kan kudu ana saldone bisa. Ya wis. Makasih nonton kontenku. Tetap hati-hati iki musim kemarau tapi kemarau basah. Ya jaga diri baik-baik, pokoknya ya aja buang sampah sembarangan ya. Pokoknya nggo hati-hati soalnya nggo awake dhewe ya. Wis tetep semangat. Muga-muga sing kena banjir iku yo ndang surut. Ujene banjir karena curah hujan yo tinggi yo gak perkara lain-lain. Pokoknya aku ngandani pemirsa pokoknya aja sampai buang sampah nang kali ya pemirsa udine nek udan kok harus meluap ya. Muga-muga kadang hati-hati gak buang sampah sembarangan sik ketek banjir ya. Terus pokoknya bismillah aja sampai ana apa-apa tahun iki. Terus selamat kabeh. Terima kasih nang kontenku. Pokoknya aja lali like komen sampai keluarga Mas Gautam ya nek ana aku salah di sepurone sing akeh ya kesempurnaan milik Allah. Barakallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.